pelem sawo kemrampokan ing citra
Wusyaga campur sari mara tresna kuning para pratangga abyor busananira lir surya wedalira saking Celanidi arsa madangi jagat tuk mungo panding sak pucaking wukir merbabak bang sumela ya rasarating surya mega lan gunung Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ujo dumateng sayaning para lenggah, para tamu kagum liwat putri sesepuh pini sepuh aji sapa ingkang satu kinurmatan. Lumebaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari. Ngaturaken wilujeng dalu sugeng pamanggihan mari senarengan kadang-kadang campur sari mara tresna suka wati. Makarya senarengan ala kalin audio sekondang ugi dipun garaken langsung 2 channel sekaligus wonten cerah foto dan juga bokil cakil seragen. Dalu menika nglajengaken anggenipun kaselipur dumateng keluarga agung Bapak Haji Ngadianto dadosan Ibu Siti Nurbiyanti ingkang sampun kepareng netepi darmanipun tiyang asepah hamalakramaken putra-putrinipun nggih menika Diahayu Apoteker Umi Watikatur Rohmah Sarjana Farmasi ingkang sampun kalampandhap kalian Bagus Zainal Abidin ahli madya farmasi putra jalu saking Bapak Mariono dadosan Ibu Umika Nipah mugi kagem penganten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal dipun paringi momongan ingkang soleh ugi solehah amin. Bapak Ibu para lenggah para tamu ingkang satu kinurmatan dalu menika sampun campur sari mara tresna tasih sining kuyung kadang seniwati wonten catur Widyawati ingkang kala wesang sampun kala temanten sedaya Bapak Nyawiji Mbok bene Bapak Ibu ingkang nampi ketepen rawuh dereng tepang kala temanten malih kadang seniwati ingkang nyengkuyung mara tresna wiwit pinggir piyambak seniwati mijil saking tlatah Sragen Asri sawanipun Diayu Gea Monika Bogelwati. Wei Manut yo wong ayu.
kaya sami lho ngene. ya mapan. Lah ya gendong engko nek bar campur sari ya. Tak gendong kemana-mana. Penake Cahayu. Nggih, Mas. Sinambung kadang Seniwati salajengipun mijil saking tlatah Boyolali tersenyum. Juragane susu sakniki bangkrut dioyak-oyak bang mlayu Jakarta. Sanipun Dayu Sri Kani Garingwati. Kumandang barang wong yo kancane rada maju kok dadak disurup. lah Warem-warem mepet MC ae. kewarek kenam tadi abot Penake Cahayu. nggih Mas Wong panjenengan iki ya serasi. lah piye Lah iya. masuk serasi Serasi padha tuweke. Ayo apa kowe ra tuwek Aku tuwek. kono jek enom kok. oh jek di ABG. bawah 17 Heeh. di bawah umur Salajengipun seni kuyong kadang Seniwati mijil saking tlatah Cilacap Jawa Tengah. Sawanipun Dahayu Ragil Saputri Bogelwati. Penggemare Mbak Gea. Senti, Pak Supri. Pak Supri Rawuh saribit. Mas Supri. di sini Mbak Moro Tresno lho Lah yo bintang kowe tamu melu yo ora biasa. dhisik? Yo kowe melu. bintang tamu lho bayaranmu gede dhewe kuwi Aku ya melu. masa lali kowe giliran duwite entek lali oh sembrono Nggih. Kalih kula piyambak pangandali wara Ki Bugel Hati Prayana mijil iki sapa iki jek siji lho Mas Oh iya. oh katarak Ya Allah. disawer lho Mas Bolak-balik kok dikei rokok nyambut gawe ning kene iki. makasih cantik Sinambung kadang Seniwati salajengipun mijil saking tlatah Sragen Asri. Sawanipun Dayu Fani Ratnasari Bogelwati. Jogo lempar. Lah wong sikilmu dawa sisih kok miring. Ora miring dawa sesisih sikilmu lho. Lho, ora beda. Iki ora gone sing miring, sikilmu dawa sesisih. Mas mbot gawe mbot gawe Kula piyambak pangandele wara Ki Bogel Hati Prayana mijil saking tlatah bumi Sukawati Sragen Asri saking pepanggungan Mara Tresno Alkalin. Cerah foto Bogel saking Sragen ngaturaken wilujeng dalu sugeng rawuh sugeng pepanggihan Mara Tresno untuk Anda semuanya.
biayaan ngono. Nek ra biayaan ra laris. Ben viral ngono maksudmu. Binal lo. Demoke ora lho. Maksudmu ben viral ngono. Ya ora. Lah piye? Aku nek kecuali demok mau ngukur tok lho. Ngukur. Palit. Miyak sepiring swasana kadang-kadang campur sari martesa badhe ngaturaken atur prabu Kalimantar lakon. Apa kangen? Pak Haji Jumadi, Pak Pri, Bu Pri. Pak Supri. Raden Tindak Putih. Tindak Putih, Pak. Ampun kondur sik lho. Mas opo wis lali sliramu. Besok
Rasa kulitnya hijau,
niku sing nyuwun Pak sinten? Pak Arsono. Tidak Langgam boleh. mriki nggih. Pak Kamijan. Pak De Betut, Pak Kamijan. Mas Wiswaya monggo. Monggo. Monggo Mas mriki Arsono, Mas kepareng Arsono. jumeneng wonten ajeng. Srihun ning mustika tuban. Labuh tresno lan sabaya pati. Mas Kamijan monggo. Monggo Mas Kamijan. Saru nek wonten. De Betut. Bapak Marang Raden Wiratmaya kang wus prasetya anandun brakti. Aku ora iki. Srihun ning putraning ati wong sepati nalika kapuku madya laka duk pratanding marane najingga. Mas Hengki babraske kangane ati.
biasane nek urung 5 juta urung lho, Mas. 5 juta apa gerobake kalau didon. Mas Ateng ki biasane hus. Lah iya, kaya Kamu tidak tahu ya? dhewe digawe gandres. Oh, makanya preyo, Mas. Iya toh. Aja ya. Aja sama lawang bagus tresna Monggo Pak Puji. dalam saya barikingko Pak Unggul mau nyanyi lagi. Boleh, langsung dilagu nih. Janji nih. Oke, lali janji. Kok malah ngeri loh aku. Aku malah ngeri loh. Iki loh, Mak. Iki sing ngajari Pak iki. Iki girmone yo iki, Pak. Ketoke loro-lorone padha ae ta. Ayo. Dipedhot monggo dipedhot. Sumelang wong bagus tresno iki ora Mas Anggi, Mbak Ragil. Sugito, kalian nunggu. Oke, cengkeh buku. Bu Sri, Bu Supro, Bu Eva. Monggo Pak Unggul. Tumbang bergoyang. Mbak Ragil. Dadi lewong atiku
Mboten. Oh nggih, monggo. Campur sari. Mengke sasampun Pak Unggul tesih wonten Mas Triharto. Campur Setelah Mas sari Triharto jenenge mengke elok. Pak Nano. Ayo dan digwayangke. Apa tresno campur Dibedut. sarine. Dibedut. Oke pimpin. Bare ini lho. Srikani penyanyi. Tahu, tahu, tahu. Munggah-munggah neng pucuk gunung. Dhuwur-dhuwur banget. Mbok ya ora ngono. Dhuwur banget. Sing apik to lho nek nyanyi iki. Sing ngedram karo sing ngedang. Ayo godelan. Ayo godelan. Wajah. Ayo godelan. Lali janjine, Cok. Solo. Dina minggu sing tatu kowe ngajak neng sawang mangun nganti lisin sangene ana kene aku nunggu Janjane kowe nang gelagatmu sanjane priyane atiku sujana kowe kancan karo liya-liya Dina minggu sing tatu kowe ngajak neng sawang mangun nganti lingsir sangene ana kene aku nunggu kowe tak SMS
jane kowe gelagatmu sajang nutriane atiku sucana kowe kencan karo priya liya sampun sembah nuwun Pak. Dik sembah nuwun. Terus dibablaske si kucing. Asik.